Motor mabur, jaluk duite. Ya kopi ya. Aduh, malah ngising. Aduh, aduh, uh, hmm, aduh, hmm, aduh, aduh, uh, aduh, ngeri, ngeri. Itu termasuk rutinitasku loh ini. Aduh, ini rutinitasku nih. Oke. Jangan wajah sok bagus kok ngene kok yo. Wah, lo akeh sing ngoyak. Ya lempol iki. Jadi kayak kopi. Tak lanjut sih ngopi nih. Gawe kopi kilo guys. Ya Allah Gusti. Mantap. Kopi pahit. Oke. Yuk, seduh. Monggo ngopi.
Uh, cocok iki. Ayo ngopi. Ah, ngopi. Ngopi, ngopi. Ya. Hmm. Ah, urip sadune kok ngene kok do sambat to yo yo. Ngopi pagi karo berjemur ngene iki lho. Favorit. Hmm. Ya Allah Gusti, ngono ki do sambat. Urip pisan ki dinikmati, Cah. Aja mok sambat, sambat wae. Apa sing dipikiran kowe tok? Ngene iki lho, canom ki utamakan ngopi ya toh. Ben padang pikire. Begitu pikire padang, kowe iso berimajinasi. Ora gur malah piye ki, piye ki, piye ki. Uripmu aku. Hmm. Wis ngene iki koyo pensiunan aku rasane, ngopi arep berjemur. Ngono ki ana tangga lewat disapa. Selamat pagi, Pak. Aduh. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Ngene iki karo nginceng wong adus. Lumayan iki. Lumayan. Sih. Bener sampai diawe-awe ngono iki. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Ora yo bonus senenge kuwi. Masya Allah. Ngene tok. Sadu sekali. Terus pemanasan sithik ngene iki lho. Ngene iki Pak Ibu meregangkan otot ya toh. Ben ototmu iki ora penuaan dini ngono iki lho, Cah. Sanom iki itu sithik-sithik obah. Jadi sak wayah-wayah ana perang ngono ki ora kaget. Kayak ngene lho. Tontonan canom kayak ngene iki. Tak jamin. Sak wayah-wayah ora kaget. Jangan nyipake cuaca terang iki berjemur. Ora kok kowe iki lho, tak titeni kowe kok. Anggere amine malah kemulan iki lho. Kowe kuwi bener. Mangsamu iki lho. Kandhani canom kok. Mentla-mentle lambemu. Aku dhewe iki sing asli pengen turu. Terus terang. Tapi piye maksud canom gur turu? Ngene iki umpama disawang wong, kok direkrut wong Cina kok nyekel PT apa ngono ki. Wah. Kan kita kereng ngono ki lho. Nek gur turu sapa sing meh ngrekrut? Motor mabur, jaluk duite.